Masak iwak leh golek kokalen. Iki bolo, iki lanjutane video golek iwak kokalen mau bolo iki iwake tak masak bolo iki tak cethekno geni ngene iki bolo. Lah nggawa kompor ngono iki delalahi piye bolo. Gas regane larang uripe iki ning desa bolo mangke nggawa geni ngono wae bolo iki. Iki minyake kan tak sokke bolo. Terus tak gawe bumbu iwake iki mah bolo. Iwake budhe tak kei bumbu roiko ngono bolo karo apa iki ben rada asin ngono iwake iki mah arep digoreng garing ngono bolo. Lah iki iwake digoreng sing goreng iki lek Yudi bolo. Iki iwake digoreng ngono genine wis gedhe ngono iwake digoreng men nganti garing ngono bolo. Iki bolo ya delalah ya piye bolo urip ning desa ngono ya wis enake nggawa geni ngene iki bolo. Nggo kompor gas regane larang mari bolo iki. Iki delalah genine rak yo mati ngono bolo kayune mari do teles musim udan iki bolo. Iki tak jipuke cething neh tak kon nyumet neh bolo iki bar kuwi tak tinggal gawe bumbu engko arek ngoseng kangkung ngono bolo iki bumbune nggur tak kei brambang, lombok karo bawang ngono bolo iki sing bumbune sing gempang-gempang ngono bolo wis tak kei moto tak kei uyah ngono bolo wis tak ulek bumbune bolo engko gek ngoseng kangkung mengko bolo. Lah kangkunge iki mau sing ngiris iki diiris lek Yudi ngono bolo ya men ra dawa-dawa ngono mau delalah kung dipotongi dawa-dawa ngono iki delalah lek Yudi ya nganu bolo nglebokke bumbune ning wajan iki bolo bumbune digongso sik bolo ben gak langu. Lah sakwise rada sauntara ngono bolo kangkunge dicemplungke ngono bolo. Wis diulet-ulet sik kemah karo bumbune kemah. Nek wis ngono terusan dikei banyu ngono bolo iki engko. Kangkunge tak kei banyu ngono bumbune ben rada mrasuk kangkunge barang ben rada empuk ngono bolo. Mari kangkung sawah iki mah bolo. Lah mek kok sawah leh ramban ngono. Wis di oseng ngene iki ngen rada asat ngono bolo. Iki sakwise kuwi tak tinggal gawe sambel iki bolo. Sambel iki nggur sambel bawang ngono nggur tak kei lombok papat bolo karo bawang sitok brambang sitok ngono tak ulek ngono bolo. Engko tak dijos minyak ngono bolo. Iki nggur wong loro tok engko ya semene iki ngono brak ya wis entek elok bolosan bolo. Singkat cerita iki mau wis mateng bolo segone ndingahe gak ke video iki tak jipo tak dokok godhong ngono wis tak kei sego wis tak pangan wong loro karo iwak leh golek wadri mah wis tak pangan tam-tem wong loro ngono bolo.